Dalam? Nggih, monggo. Aku dhewean. Nggih. Tolong ilang. Omahe tolongnya langsung dhewean. Ah, nggih. Bangko dadak operasi. Boeman. Ora iso balik kaya asline neh. Nggih. Nuwun sewu. Nggih. Turun. Wah, geset iki. Orinan apa agritan, Mas? Mega gear. Upgrade. Upgrade. Iku trail cliff iku. Nggih. Heeh, cliff wis mono kaya parkus. Dipaksa. Nggo race ta, dekaf, Race. race. Pirang te, Mas? 46. 46. Mantap. 46 ya. 469. Terus 9 malah. 9. Gear terkecil ya? Oke. 9 te ya ngejak ngebrut iku. 11. Oh, 11 toh. 11. Oh, berarti 9 speed. 9 speed. Terus yo ikut link. Boten. Loh. Nganu, nganggo RD-ne gawane iso. Boten saged. RD-ne apa? Alivio. Alivio long. Iki Alivio long. Nggih. Betul besarnya semono dalam video re. Nggih, maksa. Jadi regane lumayan. Golek Alivio nek iso Alivio ae. golek paket irit. Nggih. Penting iso fungsi. Wah, mantep ya. Wah, itu nek handphone ini kono ora geter, Mas. Nggih, alhamdulillah enten stabilizer e. Apa handphone apa iku? Huawei Wah, mantep gawe. Apa? Nova 5. Wah, terus. Kok mboten nggih strap mawon. Cis. Bojo. Sing dodo. Tangi iso ketok. Dino nonton channel YouTube. Dalem Nonton channel YouTube. YouTube enten. Tapi nembe upload.
tak subscribe ini. Kula nggih gene gawe. Kula segene nganu follow nggih niku gawe sande wong Pati juga. Tapi nggone GoPro kok dite wani. Sok apik kok bare. Met sewu. Enak nek subscribe nek garin. Kari nari tenggone. Berak dilok tuh Mas. Tapi travel dulu kan. Travelnya 140. 140. 140 nggak cocok sama prime. Khawatir patah. Oke, terus. Ya Mas. Kenalin apa Pak? Nonton. Imigo Pati.